iki sing sempat viral ning TikTok beberapa tahun ini, Mas. Ya nek kaya aku ki wis tuwa ya nek karek Restoni wae. Padha karo aku ya ngono. Karepe bocah-bocah monggo ngono. Wis pokoke aja anulah tetep dibuat yang bener-bener baik. Ya. Kok kaya Om. Ayo. Kamu ya sama Adi. Iya. Ngono. Kamu yang mesra, Dik. Ayo coba Cak Bagus. Lek nuwun sewu Mas Klitik. Nggih, dawuh. Nek Mas Adi iki bocahe pancen menengan, ora sugih swara. Penak. Cek. Dhe bojo kok meneng iki penak.